Wong pinter bakal kalah karo wong sing duwe budi pekerti, amarga dekne ora peduli karo lingkungan sekitare. Alah bowo, nilai elek iri karo aku iki. Wis menengo urusan kampung dhewe. Jelas aku ini meneh dadi calon sukses. Gak ngerti ya, ono monggo awak. Sak dulure wong pinter iku ya harus duwe ngerti. Saya malah tambah buat Aku nyesel pinter kan adab kayak gak apa-apa kan aku yang kedeleng pinter ambek adab itu perlu dari siji. di sini, Rek. Piye kabare? Bari sehat kabeh to? Alhamdulillah sehat. Bawa Rek saiki dadi pengusaha sukses piye ndi? Aku dadi ojol. Kowe sik padha-padha ae ta, uripmu piye? Di, biyen kowe pinter nang sono, guru-guru pada ora seneng karo kowe. Bawa Rek saiki dadi pengusaha sukses. Uripe kaya tentrem ya, kok. Aku pinter biyen. Gurune ora paham aku. Sukses sih ora perlu pinter. Ini berdua kata promo sampai coba Ayo, ini jaman sekolah. kamu Kowe iki piye sih? Iki salah, jawabannya benar, caranya salah. Loh, aku bener bu, aku pinter bu, sama naik karo caraku. Pinter kok orang iki lagi. Kali piye caranya kowe kok men pikiranmu sing bener, tolong bawa. Saya lulus bener. Alah bowo, nilai elek iri karo aku iki. Nyuwun tolong, Bob. Iki bagi akan ya, baca. Dia baru menapa, Bob? Kan jawab. Tapi awak itu Hendi, ini ya ta? Lapor. Sa. Pak. Hendi, pinter ku ya ora cukup, ora disandingi karo budi pekerti. Wis menengo urusan kampung dhewe. Arep gampang dadangan rasa ana dulu iki. Oh, ini gak pinter karo aku, ini karo aku. Karepmu. Ya orang ngono dhewe iki jalan laporan ibu guru, masa bawas dalam laporan ibu guru. Lah kok wis gak ngurus aku, tak butuh mon kabeh. Bisa, tak ana sukses iki. Jelas, aku iki meneh dadi calon sukses. Gak ngerti ya, kok ono monggo awak iki. Sak dulure wong pinter iku ya harus duwe pekerti.
Aku nyesel pinter kan duwe adab. Kayak dadi apa-apa kae. Kamu yang kudu eling. Pinter ambek adab iku perlu dadi siji. Nah, kunci sukses itu pinter lan karo budi pekerti. Kuwi bakal lestari. Sepurane yo, uripmu pancen makmur kabeh, ben tekor aku kayak aku. Saiki kamu gelem ah kerja ning perusahaan. Ki mumpung ono lowongan pekerjaan apa. Gelem mo kowe pancen apik ket biyen. Ya katen. Yo, ngono wong. Iki tes piro? Sama naik karo caraku. Aku saiki sudah bunga sukses. Apa ya, Pendi? Aku nyesel pinter mbiyen kayak dadi apa saiki gak bisa dadi. Cok. As the